Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Fahal antum muntahun. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing iman. Innamal khamru angin mestinya utai arak. Ini sesuatu yang memabukkan. Ayil muskiru tegese barang sing mabukno. Sesuatu sing memabukkan. Allazi kang yukhamiru kang iso ganggu utawa iso mabukno poladi al akla ing akal. Wal maisiru lan totoan. Ayil kumaru tegese totoan. Wal ansabu lan percaya ning berhala utawa napa. Berhala ayat asnamu tegese berhala. Wal azlamu lan undian nasib. Terus ayat kudahul istiqsam tegese wadah sing ngundi nasib. Ini kurian ada dailian itu di seputar Ka'bah niku nak tiyang badhe lunga nentokno sida boten niku wonten anak panah di dalam didakok tengah ada terus sitok ditulis amaroni Rabbi sing setunggal ditulisi napa nahani napa Rabbi sing setunggal netral terus mendet nak tepaan sing amaroni Rabbi berarti sida lunga kali nak bisnis sida bisnis nak pas nahani Rabbi berarti napa boten sida iku ridson iku barang sing jejeberan atau barang sing ora bener. Hobi tegese barang sing jorok, sing elek, mustaqbarun terus hiji. Ridson iku barang sing elek. Hobi tegese sing elek. Mustaqbarun terus hiji. Min amali setan saking prilakune setan. Allah dikang zayinuhu kang maes-maesi Allah dirupane setan yuzayiru kang maes-maesi sapa setan kuwi wong. Fatanibuhu mongko ngeduwi sira kabeh ing ikhlas momen. Tawa fatanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing rijes. Airit sategese rijes iki sesuatu sing jemberno sing jorok. Al mu'abbara kang den takbirno kang den tembungno apa bihi rijes an hadil asya sanging ikhlas pira-pira perkara. Rupane nggih mulai khamr maisir ansab aslam. Antapale ento ngakoni sira kabeh antapale ento ngakoni sira kabeh ing ikhlas. La alakum menawa sira kabeh tuflihuna iku bejo kabeh. La alakum utawa supaya ana sira kabeh tuflihuna iku bejo kabeh. Innama yuridu amsine ngarepno sapa setan. Ayu ki ayen to numibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh. Dengan Anda minum arak atau minum sesuatu sing mabukno, cek koplo, cek pupau, atau jenis-jenis memabukkan. Setan ngarepno ayu kaya yang tonu mibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh al adawata ing kebencian atau permusuhan. Wal baghdha lan tekse kebencian. Kebencian fil khamri sebab ing dalem minum arak wal maisir lan totoan. Setan itu menghendaki dengan kamu minum arak atau minum air napa sing ndadekno mabuk, ndadekno kebencian. Idza ataitu nalikane nekani sira kabeh bima ing khamru lan maisir. 5 krana perkara yahsul ingkang hasil apa mafima ing dalem khamri wal maisir. 5 krana perkara yahsul kang hasil apa mafima ing dalem khamri lan maisir minasari saking kaelekan. Wal fitani lan fitnah. Minasari sang pira-pira kaelekan wal fitani lan pira-pira fitnah. Wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah. Wa yasuddalan iso mencegah iso menghalangi apa ikhlas. Kum ing sira kabeh bil istiwali kelawan ketungkul bima kelawan ikilah khamr lan maisir. An dzikrillah saking eling ning apa. Wa 'anis shalat lan saking ngalang-alangi an zikrillah wa anis sholat lan saking sholat. Kula balen iki. An zikrillah saking eling ning Allah wa anis sholat lan saking sholat. Lan iki khossoha bi zikri ta'ziman dah. Khosso ngususno utawa
menspesialkan khususno ha ing salat didikri kelan kasebut. Jadi zikrullah itu memasukkan sholat, tapi Allah masih menyebut wa anis sholat, ang zikrillah wa anis sholat. Khosso khususnya sapa Allah ing sholat di zikri lawan disebut. Ta'ziman krana mulyano utawa ngukuhno utawa napa penghormatan lah maring sholat. Fahal antum muntahun. Mbok yo mendho sira kabeh. Ina cara balagon hal di makna nahi. Fahal antum muta'umbo ya mendo sira kabeh. An ityani hima saking nekani napa jenenge khamrilan maisir. An ityani hima utawa saking cara tani bersentuhan bersinggungan saking khamrilan maisir. Ai intahu tegese mendo sira kabeh. Wa ati ulan taat sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh Rasul wa daru lan ugi sira kabeh al ma'asiyah ing grogro maksiat. Fa in tawalaitu mongko lamun minggu sira kabeh ani taat sing taat. Ketika kamu berpaling dari taat, dari keharusan taat fa'alam. Mongko ngerti sira kabeh annama ala rasulina. Sak temene iku ing atase rasul kita. Yen ariyen di nabi rasul saniki ulama. Mau al-balagh mubin iku mau nyampekno al-mubin ingkang jelas. Ayat iblag tegese nyampekno al-bayyinu ingkang jelas. Maksudnya nyampekno amanate Allah. Wa jazaa'u alina. Utawi pada akhire hisab sira kabeh. Iku alina ing atas iki, iku alina ing atas iki. Pun monggo di mana nih bareng-bareng. Terus niki wahyu Allah. Jadi wahyu Allah tentang sing terkait makanan sing memabukkan. Kalau mulai sang keterangan fikih, bahwasanya minuman khamr itu haram. Kalau mulai sang keterangan fikih, khamr itu haram. Khamr itu rin-rin itu persan anggur yang memabukkan. Asirul inam, ya, sesuatu yang dibuat saking apa persan apa anggur. Pada kadar tertentu bisa memabukkan. Kemudian hukum khamr yang dari minuman apa persan anggur niku terus menjadi umum, menjadi kullu ma yukhamirul akla, setiap yang memabukkan baik itu dari napa persan anggur napa liyane atau pil koplo putau sabu-sabu itu semuanya haram. Jadi semua muskil sing alladhi yukhamirul akla. Ini kalau cerita fikih ya. Jadi fikih itu sing dipakai kan Quran, hadis, ijma' napa? Ya. Tapi kemudian jadi masalah begini, misalnya kan yang ada dalilnya, gitu. Mujma' alaih itu kan khamr itu min asiril inab. Ini itu pertanyaan anggur yang sampai memabukkan. Tapi kemudian cara kaidah usul fikih kan al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Berarti kalau faktor asirul inab, gitu, pertanyaan anggur itu faktor yang memabukkan. Berarti apa wae sing mabukno nggih napa? Haram. Jadi kados putau, sabu-sabu dan sebagainya, cekil koplo dan sebagainya. Cuma terus kemudian menyisakan pertanyaan mubah. Lah saiki nek ana wong mangan overdosis utawa ngombe barang halal tapi over. Ya terus jelas-jelas dadekne mabuk. Soale kok kakean mangan tape. Nggih. Utawi orang yang sudah jelas-jelas darah tinggi. Mangane daging wedhus berlebihan sehingga gliyeng-gliyeng setengah mabuk. Atau mangane garam kakean nganti setengah apa? Mabuk. Dan itu kelemahan kias. Sebab itu banyak mazhab dalam Islam yang tidak menggunakan kias. Karena kias itu ketika dibuka itu nanti akhirnya liar. Lah pas liar ini nggak terkendali. Sebab itu banyak istilahnya orang yang mungkirul kias. Orang-orang kelompok-kelompok yang anti kias. Karena kias itu ketika dibuka, ini cara pemahamannya terus liar. Ini ku wonten subjektivitas sesuai mazhab masing-masing. Ya, sebab itu jadi nak sama nak maknane khamr asal usulnya khamr kita kados teng surat Yusuf ini aroni asiru nomor khamr. Jadi sesuatu sing saking asiru saking persan anggur. Kalau ini malah itu secara fikhiyah. Ya, jadi secara fikhiyah itu khamr itu begitu. Kemudian ada kaidah setiap apa saja yang memabukkan dia diarani khamr, dia berarti haram.
Terus maisir. Maisir itu totoan. Riyen nggih totoan ngangge kuda, balapan kuda dan sebagainya. Terus sakniki ngangge gaple, ngangge macam-macam totoan, terus ngangge tebak-tebakan kados SDSP sampai macam-macam sampai sakniki togel dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan apa? Maisir. Terus ansot. Ansot itu cara sakniki itu tempat sakral, ya, tempat yang dikeramatkan, yang disucikan di. Terus kalau bolak-balik matur, manusia itu makhluk religi, makhluk paling religius ya manusia. Jadi tiang Arab itu meskipun jahiliyah, bendino zino, bendino nopo, nak dakok tempat-tempat yang ape digunggu dinasib itu nak raning pinggir Ka'bah gak marah. Jadi dia ini ya jahiliyah, tapi ketika nonton nasib itu udah jauh-jauh dari tempat-tempat yang disakral. Ini kasus nopo Ka'bah. Terus wong Arab itu nak riyen teng jahiliyah mboten tiyang Arab sedanten ya tiyang Yahudi, tiyang Kristen ya sami dalam hal ini. Jadi kados tipak gua Maria napa teng tembok ratapan. Sampai saiki nek tembok ratapan nak bek surat. Wong Yahudi nak duwe karep nasibe ditulis ing surat terus didakok teng tembok napa? Ratapan. Ya sami wong Islam ndonga meneng kene ya ana pangeran, tapi iso nuwangis nek nang ngarepe napa? Ka'bah. Lah terus tenggene wadah-wadah niku ditulisi. Jadi misalnya ditulisi teng kertas amarani Robbi, Tuhan menyuruhku. Terus nahani Robbi, Tuhan melarangku. Terus ini kita netral. Terus dikocok, dia nak ape lunga atau nentokno hal yang penting ngambil salah satu. Engko tepaan nak nahani Robbi berarti gak gitu. Nak amarani Robbi berarti sih itu jenenge azlam. Darani kuda atau istiqsam. Wadah sing ngundi napa? Ini kalau tak cerita, semua itu kata Allah itu min amali setan, itu semua itu perilaku setan. Jadi Khomer jelas mari mabuk, terus pengundian nasib dengan tulisan-tulisan ngoten itu mari khurafat, mari bid'ah, khurafat, syirik dan sebagainya. Terus fastanibu hula allakum napa? Itu kalau mon matur itu keterangan secara fikih. Jadi secara fikih itu memang begitu. Kemudian ada sisi-sisi lain yang kenapa perilaku itu dikatakan rizqum min amali setan. Ya, satu jejemberan sing min amali setan. Fatanibuhu la'allakum napa? Terus diterangno pangeran innama yuridu setan ayyuki bainakumul adawata wal bughda bil khamri napa? Wal maisir. Setan itu menghendaki bahwa manusia dengan sering nyabu, sering mabuk-mabukan itu dengan sendirinya akan sering bertentangan. Jadi belum balik malih tentang hukum kias. Wong nyabu, ya, karena setengah mabuk itu tersinggung sidik ke dosa, terus melakukan kekerasan. Itu mabuk yang secara fisik, kayak minum putau, minum sabu-sabu dan sebagainya. Tapi kadang bener hukum kias itu tadi. Wong mabuk kekuasaan. Mabuk rebutan proposal itu tersinggung itu karang. Lalu itu ketok bener ya, bahwa Khomer tidak harus dimaknani mabuk putau. Di mabuk putau ya haram, mabuk kekuasaan ya haram. Untuk podo-podo jadi pak anggrek mabuk yuki ubena kumul adawatan apa? Batanto. Kue mabuk cewek itu haram podo kancane. Mabuk proposal kekuasaan ambisi kiai, dia mari itu haram dek podo perebut proposal. Kue ambisi mimpin, ambisi kiai ngati mabuk ya mari tukaran antar nopo. Iya. Nah, ini pulau cerita. Sebab itu nenggone Ihya sampean delok ngene, teng kitab tafsir. Itu saya dinali nak ngelem awake dhewe niku. Inna hauna uluman jumatan lawajatu hamalatan. Ning dadaku lho ilmu ada, tapi tak golek sing pantes nampa ora ono. Mergo kebeken ilmu dari dinali. Lah itu ketika Imam Ghazali ulama-ulama ditafsirkan bahwa Nabi itu pernah dawuh innalil Qur'ani dhahran wa batnan. Quran itu punya sisi dhahir, juga punya sisi apa? Batin. Sisi dhahir misalnya khamr itu tadi, putau, sabu. Karena mabuk habis nyabu, tersinggung sedikit gitu tukaran kados berita-berita besar terekam itu nak anggere kekerasan apa kali gak do. Tapi kemudian makna batinnya ya apa saja yang bikin kita mabuk. Mabuk kekuasaan, mabuk kepemimpinan, mabuk dunia rebutan warisan, proposal. Wiku ya mari yubi ben aku mul adawatan apa? Ya sama itu jika melahirkan kebencian. Itu jenis batnan. Sebab itu semua ulama tafsir sepakat ilmu Quran umpama walau annama fil batn seperti
Walau annama fil ardi min sajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin manafidat apa? Kalimatullah. Jadi ilmunya Quran itu andikan semua tanaman jadi pena laut jadi apa? Mangsine cara kiai kuno niku ora ngarah selesai lah manafidat apa? Kalimatullah. Karena itu tadi seperti yang dikatakan Sayyidina Ali ngriwayat saking Nabi teng Ihya teng kitab-kitab terangno innalil Quran dhahron apa? Wafat. Jadi ada sisi zahir, ada sisi apa? Batin. Meskipun aliran batiniyah terlalu memaksakan Quran pakai makna batin itu juga sesat nanti. Tapi terlalu makna zahir juga sesat. Ya itu tadi harus balance, harus seimbang untuk makna zahir apa? Wafatnya. Misalkan nak ngaji hikam itu kan sering, hikam itu mengutip satu ayat itu yang tidak makna zahir. Misalnya ngeten. Dalam diri manusia itu kan ada junudul malaikat, yaitu yang memerintahkan kebaikan, juga ada junudul iblis yang memerintahkan keburukan. Mana tentara-tentara itu yang menang, yaitu yang menguasai. Kemudian hikam itu yang mengutip dalil innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah wa kadzalika. Itu dulu kan secara fisik. Ketika Bilqis menerima surat dari Sulaiman lewat burung hudhud, dia minta saran pengawal-pengawalnya. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Coba putuskan, saya ini harus tunduk sama suratnya Sulaiman atau saya harus bikin perhitungan. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta napa? Jadi Bilqis itu seorang ratu sing tenggene raja Sabah, dan ini dari Yaman. Ya, laqad kana li sabain fi maskanihim napa? Ayat. Ketika Nabi Sulaiman kirim surat lewat hudhud itu kan intinya saya adalah raja tertinggi. Sebab itu raja-raja kecil harus tunduk pada saya atas nama Tuhan. Ini suratnya kan inni ulqiya ilayya kitabun karim wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ketika diwaca dari Bilqis, saya tidak akan memutuskan ini kecuali kalian ikut menyaksikan. Maksudnya ikut memberi masukan. Nah, jadi pasukannya sing kuat-kuat, pasukannya Bilqis sing kuat-kuat. Cara cerita-cerita jin-jin Aladin barang ini, belum ada yang bisa ngangkat gunung. Kalau nak cara kiai Jawa orang ngoten, jin sing mantep sing ke Baghdad. Karena ana wong kejinan itu ditekano jin ke Baghdad. Jin lokal nak terima jin ketangga, jin kene kan kalah. Oh, ini mah mau mitos. Jin kalah di pangeran itu sing karuan aneh-aneh. Ngobati penyakit jin. Kalau di konco tukang ngobati penyakit jin, aku nak nyuwuk suwira mari-mari. Bareng wonten sing kejinan kula paran iso mari tanglet. Gus kok mati sampean. Aku kowe kesuwen nek ana jin ke Baghdad. Aku langsung nunjuk tulung pangeran nek malah cepet sampe aneh apa ya. Oh, makanya ilmu ngoten niku butuhe gaya tok. Asline uripku sederhana, agama iku gampang. Ayo 2000 tahun nangis ya ndak ngenteni ketemu Ka'bah. Yang butuh takwa pangeran saiki akan nah. Ngenteni bar kaji bareng. Ngono ku digawe angel senengane. Apa nangis eling pangeran ngenteni ziarah Wali Songo. Mulai saiki ya eling kan gak apa-apa. Lah engko ya eling meneh pas ziarah maksudnya. Walhasil intinya niku ketika Bilqis niki cerita Zoran wabatnan. Ketika Bilqis itu minta saran dari pasukannya kan qalu nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin napa sadidin wal amru ilaiki fanduri madza tak kita ini pasukan yang sangat kuat. Jadi milih saja berhadapan-hadapan. Arah pasukannya milih saja berhadapan-hadapan. Nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin napa sadidin wal amru ilaiki keputusan terserah jenengan sebagai ratu. Tapi dari Bilqis nyata pakai filosofi ini niku innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Suatu kerajaan ketika masuk satu perkampungan itu pasti merusak. Dan wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Kaum yang dulu terhormat menjadi sangat terhina. Misalnya kasus Indonesia yang dijajah Belanda, dijajah PKI. Misalnya kiai itu tokoh paling terhormat. Ketika kalah kan yang paling dinistakan. Ciri utama penjajah adalah yang paling diburu adalah tokohnya. Tokohnya harus dilemahkan dulu. Jadi wajah lu aizzata ahliya napa? Adillah. Orang terhormatnya dibikin adil.
Itu makna fisik, makna zahir. Memang rata-rata ahli tarikh mengatakan bahwa ayat itu fi qissati Bilqis ma'a Sulaiman. Dan kemudian makna batnannya, makna batinnya ya seperti hati. Ati rak ngoten. Kowe nak lagi umat iblis. Jadi ilang nak umat iblis. Buaya yang ora iso beda rondo, ora iso fisik urip lara kabeh. Wong ning donya pisan kok ngono dilarang, ngene dilarang. Ini bayang sing enak wis pokoke kelon delok wong wedok. Pokoke sing ngoten-ngoten niku, maksiat sing mesum. Dan itu dia saat umat setane, manusa saat umat ra iso bayang enake salat ku ning ndi. Enake religi batin sing sifate religi ku ning ndi. Nglaji umat edane. Jadi bayangno enak ning klak ning nggon-nggon Pak. Tapi sama. Ketika kamu sudah berhasil lazat ma Allah, kamu berhasil munajat ma Allah, berusaha wis berhasil wajada halawatal iman. Misalnya pas sujud nang pangeran, pas tahajud, kowe iso nikmati munajat nang pangeran, kowe ya janggal. Enak ikhlas ngopo. Wis gak kepikiran barang-barang maksiat kok nganti kepikiran kepengen maksiat. Barang enake mboten saged. Pas umat Islam ini begitu. Enggak sekian detik kita akan pernah begitu gitu. Kayak yang biasa maksiat lah, entah sekian detik mesti pernah nikmati saat-saat bener-bener lagatul to'at. Lalu kalau Rian wingi ngomong dengan Mas Romanto, wong Islam itu berhasil di kerajaan sholat. Mergo kerajaan itu sebetulnya yang paling menyelamatkan umat Islam sampai maksiat. Itu yang dimaksud inna sholata tanha 'anil fahsya'i napa? Jadi kowe nek wis sholat puncake lazat ma Allah, kowe iku janggal nikmati liya-liya iku janggal. Gue mau nikmati nak sholat ini mati ya Allah. Pada akhirnya saya hanya kembali kepada Engkau. Gue sujud, pulau mulai lahir sing wujudno jenengan tak niku urip gabek jenengan sok ben mati ya balik teng jenengan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya itu kan ketika saat itu hadir itu pikiran aja terlalu blas. Apalagi sampai nikmati napa mak? Iku nunjukno ati iku mau sitok-tok. Ketika nikmati kebaikan yo bener-bener janggal mbek maksiat. Tapi ketika umat mesume, umat ediane, janggal mek toat. Misalnya wong biasa nakal, enak itu dikek kok rukun topos. Tapi nak pas toat ge ngoten manusa. Lah dunya pisan udah maca lho. Lah iku makna batinnya itu tadi innal mulu kaida dakhalu qaryatan dakhalu qalban. Jadi satu kerajaan ketika masuk satu hati mesti menggusur yang lain. Jadi cara makna bebasnya mesti menggusur ya. Begitu juga Nabi nak isdawa ya ono doron wabatnan. Misalnya Nabi ngendikan la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun ausu. Jadi malaikat itu tidak masuk rumah yang di situ ada anjing atau gambar. Itu rata-rata ulama makna zahirnya ya rumah anjing. Makna batinnya itu tadi hati seneng kono kemrungsung. Jadi kalbun itu rumah. Jadi serah di duit, arab-arab, terus itu serang arab lebon rahmat. Pemenang arab-arab duit gede. Untuk saya ketahui wajib arab-arab duit 10 juta, malah kemrungsung kalbun kabeh. Enggak, macam kalbun itu simbol contoh tomak. Mengenai agar Quran menyebut tomak itu sama saluhu kama salil kalbi itahmil aliyat atau tatribun apa? Ya asu itu pas dewean rambut sentak melet-melet kok sentak mlayu ya mbek napa? Nah itu la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun. Malaikat tidak akan masuk rumah ati sing ning kono ana kalbun, ana mental to. Toma. Ya toma itu tidak harus dengan uang. Harus entek. Sale kok kula mulang jenengan terus toma, kepengin dihormati, kepengin sampean mau ngiyekno aku tok ora ngiyek liya iku ya kalbun iki. Nggih biasa mawon. Makanya orang itu harus dilatih menghadirkan Allah bahwa saya mengajar ini karena amrullah. Allah menyuruh saya mengajar. Dan fa'ajuhu ya alam. Jadi sama harus niru para nabi dulu. Nabi dulu tiap dakwah kampanyane la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa alam. Tiap mulang tiap dakwah ngono. Aku ora arep diopahi in ajriya illa alam. Tak arep opas sangka apa. Kiai saya kira wani gantinya. Tapi dia sakit disyariati gitu tadi, disyariati kok sidik nih. Ini wow nih, banyak kiai yang ketemu umatnya pas mulang tok. Mereka anggar terlalu terbuka, ujung-ujungnya terus kompensasinya terus dunia.
Sebab itu ya banyak ulama yang membatasi diri pas mulan tok, pas sholat tok. Karena kalau dituruti terus ini kok rawan gak in ajriya ila Allah. Nah, itu kan rawan, karena rawan tidak mesti begitu. Tapi agak-agak ngono, sudah rawan tuh. Nah itu jenengin apa? Innalil Quran dohron apa? Sebab itu saya finali saking diirim. Inna hauna uluman jumatan, law wajadtu hamalatan. Ilmu ku kakek, tapi sapa sing layak nampa. Jadi dekne dhewe ku gak yakin ana sing iso nampani. Muga kula bayangno lah ngoten. Ngalim sak kula wae wis wong bingung gitu lho. Nek saya dinali kan buyute napa? Bingung gitu loh. Apa meneh? Ya itu tadi ilmu itu udah ada habisnya. Dan dia masuk akal ketika seorang Imam Ghazali hikam nerangno makna batni, makna batinnya itu dia masuk akal. Paham? Kalau ini tumbat tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu bikin mukaddimah itu Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzulumati wan nur. Alhamdulillahilladzi fatiris samawati wal ardi. Alhamdulillah. Terus beliau bilang begini dalam mukaddimah. Semua sifat Allah yang terkait dengan nuzulul Quran itu selalu dibuka dengan alhamdulillah. Artinya satu nuansa syukur, satu citra syukur, satu dorongan apa? Syukur. Piye alhamdulillah itu kaulus syakirin, sesuatu yang dekat dengan wong sing syukur. Sebab itu Quran ora ngarah ning gone atine wong sing ampen rupek tadoyuk fitin taharruf fit. Mane kena dadi kiye cek santri. Angger atimu ora padeng ora ngarah kelebon Quran. Men sumpek ra di dhuwit, tukaran sumpek geger mbek tonggo mbek mertua ora ngarah kelebon Quran. Mergo wong nek sumpek kok angel muni alhamdulillah. Padahal Quran dibuka mbek alhamdulillah terus. Quran niku ora ana dibuka mbek astagfirullah. Kalau astagfirullah wis simbol wong sumpek. Innalillah. Oh, apa meneh dibuka mbek innalillah. Malah nek ada di kiai kudu setengah uraan, uraan kudu dekat muni alhamdulillah. Nyatane kula uraan malah gampang paham Quran. Itu bukti bahwa Quran itu ada makna batin, yaitu Ibnu Katsir membuat natijah kenapa semua sifatnya Allah yang terkait nuzulul Quran selalu dibuka pakai alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal kitab, alhamdulillah kada. Pokoknya yang terkait nuzulul Quran itu dimulai dengan bahasa-bahasa yang arahnya itu syukur. Tabarakalladzi nazzalal furqan, alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Tidak ada dimulai dengan astagfirullah atau bahasa-bahasa yang menunjukkan tadoyuk fit. Karena agama harus dimulai dengan merasa syukur dengan Allah. Ini ku ridho be apa sing dikersakno pengiran. Paham? Itu jenis makna batnan. Nah, sebab itu khamr ya kayak itu. Mabuk. Nah, mabuk itu apa? Secara fisik mabuk itu ya minum arak sabu-sabu. Minum arak sabu-sabu setengah ngeflek kok dibeda wong to tersinggung jatuh. Nah, makna batin ini mabuk kekuasaan, mabuk dan itu kesinggung ya ngamuk. Wes kok dia ini dipelora lagi. Iku yang ngamuk tenan ya. Ya ada wong baldo kan tenan deh. Ya papane mabuk, mau kira mabuk entuk, ya biasa wae to. Ujung-ujungnya kita tersinggung mergo mabuk entuk. Cara ora mabuk entuk kan ya biasa. Saya pas dijanji ini mau cair. Nah, cairnya kena, orangnya kena. Loh, ketika orang tenang kan mau ngawali mabuk kan ya biasa loh. Ya, tapi ngawali mabuk ya. Ya, benar kumul adawatan apa? Itu kan ikut makna batin. Nah, rasa lebokno ati. Ya kan sama kan mabuk bisa fisik, bisa non. Cara bahasa Arab iso lambi, iso mak. Nah, nabi iku jenenge ilmu. Iku ning ilmu tafsir ngoten keterangan. Kita ya anggap ae bener nek wis kok repot. La ta'ala alladziina aamanu wa 'amilus sholihati junahun. La ta'ala ana iku 'alal ladziina aamanu ing atase wong sing iman. Wa 'amilus sholihat. Sama nak niku nggih supados taktik nggih. Niku tenggene ulum tafsir ini kula akan cerita nih. Kula mun tak niatin yen nyenengno bocah-bocah sing kersane seneng ulumul Quran. Kados lafaz ya ayyuhal muzammil.
secara fisik saat Nabi ketemu malaikat Jibril teng Gua Hira, secara fisik Nabi ini kan redeg. Mergo Nabi itu pengalaman pertama ketemu alam gaib redeg. Bareng redeg mulai muni ning Khadijah zamiluni zam. Aku kemuli mergo redeg. Terus diarani ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir. Tapi sampean delok teng tafsir Baidawi napa Ibnu Katsir. Juga bisa dimaknani wong kemulan nak nunjuk tunak-tunuk males. Jadi ya ayyuhal muzammil mat iki tugas akeh, kemal-kemul nang tenanan dakwah. Sebab itu kiai yang kudu energi, kudu gak kemal-kemul. Sampeyan delok teng tafsir itu, ya ayyuhal muzammil. Jadi makna zahirnya itu tadi memang faktanya Nabi kemulan. Makna batinnya muzammil itu mutakabir. He wong sing males-malesan iki suwaye kum fa anzir wa rabbaka napa? Takabir. Suwaye dakwah kum fa anzir wa rabbaka kemal barbar. Lho kan nek mulu ngomong, aku sing tuku kitab sing dina. Enggak tak jual murah. Ora bati-batinan lho. Nurun. Ramah akal ketika di mana nih batin wonten ada masalah akal. Ya tidak janggal, memang iya gitu. Ya kan gampang kan, mana nih Quran itu gampang. Karek ana sing nampa layak ta ora terus dibinani. Dibinani kan pokro lho, ora ngomong ngono. Oh, aku pun mau akeh, to iki kok nampa. Gak karo-karuan. Laisa 'alal ladzina amanu. Laisa ora iku 'alal ladzina amanu ing atase wong sing iman wa amil lan nglakoni sapa alladzina sholihan ing grobro ngamal saleh apa jinak punapa dosa. Simak dalam perkara tok imu kang wis mangan sapa ngake akal utus mangan sapa ngake menal kumbi wa mesi kok data sedem sedemi diharam. Ida matakon alikane akhire takwa sapa wong. Tau ngono lah tapi akhire takwa ilmu haramati dikese takwa ing barang-barang sing diharam. Wa amanu lan padha iman sapa alladzina wa amil sholihat. Sumat takwa mongko takwa sapa ngake wa amanu wa amil wa amanu esabatu ala iman tegese tetep ing atase ala takwa ing atase takwa iman lan iman. Sumat takwa mongko nuli takwa sapa wong akeh wa asalan bagus sapa wong akeh ala amal ing amal. Wa wa ta wa yuhibbu seneng sapa al muslimina ing grobro sing nglakoni ihsan. Di makna anahu yuhibbu. Di makna anahu lan makna sak temne Allah yuhibbu. Iku ganjar sapa Allah ing muslimin. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman layat duwan nakum wa. Yektine bakal nguji kum sira kabeh layat biron nakum. Tese bakal nguji kum sira kabeh sapa apa kisein kelan perkara. Yursiluhu lakum kang nglepas sapa Allah ing sela kemaring sira kabeh minasaiti sanging buruan tanah haram. Minasaiti sanging buruan tanah haram. Ini pas musim-musim haji yang tidak boleh berburu saidul bari. Niku malah saidul bari sangat banyak dan melimpah dan mudah didapat. Wa qurima alaikum sayyidul barri maduntum napa hurma. Tapi aneh pangeran pas haji pas derenge tahallul malah kata sayyidul napa barri. Makna-makna doro dan sebagainya itu kan mudah tersentuh, mudah diburu. Lha iku pangeran malah muji jeneng layat luwan nakumullah bisai minas sayyidi tanalu napa aidikum. Diuji mbek buruan-buruan sing mudah didapat. Ai siworu dise kewan-kewan sing cilik minisane suwetana lugu aidikum. Kang merkole ing soet apa aidikum biro-biro tangan ira kabeh warimah hukum lan panah-panah sira kabeh. Ail kibaru min. Dise sing gedhe mili saking soet. Wa kana dari kabeh Hudaybiyah lan ana apa dari kono-kono peristiwa iku di Hudaybiyah di kerawan ing dalem tanah Hudaybiyah. Wa hum halite sahabat ashabul muhrimuna iku lagi ihram kabeh. Fakanat mengko ana apa alwahsu apa napa jenenge buruan hewan-hewan liar wa tairulan manuk. Iku taksal niku napa nungkepi kula makna Jawa kula niku kuwatir Jawa jenengan ra paham taksa niku nungkepi cara Kiai Jawa Rembang napa maknane banyak yang melimpah sampai meluas niku jenenge taksa kados fawasahama dosa idyasat sidratama biasa ketika aras diliputi oleh cahaya nur cara bahasa Indonesia diliputi di napa cara bahasa ditungkepi nek cara bahasa napa jenenge enggak ngopo. Tak ya kepene. Ora ora karepe. Ora yo nggih. Kemule tak apa, Pak. Preman konflik itu. Ora
di kegiatan, konflik repot, kiai nganggur. Kiai ini rada sibuk, orang di kegiatan konflik. Ganti gue napa? Kegiatan, padahal sing didu wong iya. Watairu utamane utasahum napa? Meliputi pokoknya banyak melimpah siri kali ing dalam gon-gon manggone wong akeh. Riya alam Allah. Iki jenenge ujian supaya mirsani sapa apa ilmu gurin kelan ilmu sing ketok maning wong. Ya apa kang wedi sapa wong ku ing apa bilo iki ing dalem wektu kok. Alam de dawa bilo iki halun tadi hal wa iban saat kok. Lam ya roh kang ora mirsani sapa wong ku ing apa. Meskipun wong gak iso nyekseni apa langsung nak wedi tenan ya tetep wedi. Pas sampe mongko ngedoi sapa asida ing buru. Mohon nggih di rumah akan ngutadung nerangno makna zahir mbek makna napa? Niki makna zahir memang fakta orang haji itu kan haram saidul bari maduntum. Tapi pangeran duwe sunah anggere ngaramno itu malah dicoba, diuji. Ini akhirnya malah banyak saidul bari yang mudah tertentu. Begitu juga kasus cerita Bani Israil. Cara tiang Yahudi itu hari suci kan dina Setu, ngantos sak mangke kan Setu hari Sabat, hari ini tiang. Ya, pangeran melarang berburu dina napa Setu. Tapi pangeran nggih ujian ini istatihim khitanuhum yauma sabtihim surro'an. Wa yauma la yasbitu namala lata. Jadi wong Yahudi diharamno buru dina Setu. Tapi nek dina Setu malah iwak melimpah teng pantai-pantai. Jadi wa istatihim khitanuhum yauma sabtihim. Jadi iwak-iwak ikan-ikan melimpah justru saat dina Setu. Lah ana ora dina Setu. Surah awayo malayas gitu nala tak sihim. Nak pas ora Setu, ora pati teko. Ane pengiran mak nguji mesti mek barang-barang sing parah. Ini kados saniki. Kiai itu paling sering fatwa wong aja kedu, aja geman kecoba duwe. Nek pengiran yo pinter. Sawangane ape ana dhuwit medhus. Pengiran anggere nyoba mek barang-barang sing diuji. Paham ya? Kiai paling sering fatwa wong iku ora oleh parek-parek seneng dhuwit. Tapi diuji sawangane dhuwit pemedhun gampang. Nah, pas ora diuji pas kita sufi-sufine, dhuwit ra medhun. Wong iku jenenge diuji. Nggih, kula tuh dikonco ke atas sing latihan kiai. Lha nggih, zaman kula santri cek tirakat. Ora dicoba wedok. Saiki kiai suge sering ana rondo konsultasi mbek aku. Aku menungso ya kepikiran. Tetap diuji. Iya nak ke poligami gak apa-apa. Lah ora poligami ya haram tenan. Ya kita ini punya masalah-masalah begitu. Jadi kue nak jadi kiai melarat sebenarnya ya melarat tukaran mbek bojo dhewe perkara pawon, perkara blon. Nek wis mapan tukarane perkara dicurigai. Ngono ku coba parek dhewe. Wis tukilah jala ya ana rondo konsultasi. Perawan konsultasi. Nah, perawane ibadah seneng kiai dari ibadah. Lah kiai ini kena rondo itu susah. Mulane jadi kiai ku lara, perkarane rondo seneng kiai dari ibadah. Jarene kitab-kitab delok wajah wong alim ibadah. Lah saiki nek wali-wali wong alim delok itu. Lho, iki makna batin. Dadi anggere kecoba mesti diparingi parek. Niku mau wong wayahe haji ora oleh sayyidul bari, malah sayyidul bari ku gampang. Tanalu aidikum marima. Begitu juga wong dina Setu dilarang berburu. Malah istatihim khitanuhum yauma nafsab. Ya cara santri pas latihan tirakat ngono. Pas puncak tirakat malah bodoh. Terus nanti nggih kata sanian kita tirakat. Kita kan pernah lama bangga dengan zuhud, bangga dengan warok. Kita pernah lama bangga rantuk duit ke pemerintah. Nah, saya ini wayahe dicoba. Loh ya ini bataria wajar enggak apa-apa. Wong ana takdir. Bukan biasa enggak biasa mawon. Dia ini kula mun gampangan. Ibu wis sunah pangeran nek barang dilarang diparek. No itu biasa.
Ya biasa sebutan ana apa biasa mah. Kok GR sampean ora. Wah, angger dilarang diparek. Nah, itu makna batine. Ini ku tanah luhu aidikum marima hukum. Istatihim khitanuhum yauma nafasa. Lapas ora dina setu wayo malas itu nanggelata. Ini jenenge coba. Tujuannya Allah ben iso sapa sing takwa tenan. Iku jenenge liya alam Allah maya qafuhu bi. Saman mongko disapani wong iktada. Iku ngliwati batas sapa man badha dalika sause mengkono-mengkono den uji badha dalika nahi. Tegese sause mengkono-mengkono den cegah anu saking mak utawa saking saidul bari. Fatoda mongko mburu sapa wong ing saidul bari falahu adzabun alim. Mongko tetep kedhe wong adzabun siksa alimun kang loro. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman tak kulo mateni sira kabeh asaida ing buruan. Wa antum khalite sira kabeh hurumun sedang ikram muhrimun nate ikram kabeh bi hajjin umrah. Tapi badhe ngaji niki ampun gemban melok-melok muni maknani buatin malah tersesat dadi aliran kone. Maksudnya anut sempat ana panduan, kalau panduan ke istiadehe malah gak karu-karuan malah. Kok keleni kabeh malah karu-karuan nang Quran terus makna batine piye kok GR gaya ngene. Oh. Masalah bener batinnya hati ana kiai maca tafsir kagantika di surat tekem ra cukup maca iku. Mergo kadang wong over. Ketika merasa tahu terus sebab itu kita harus masih belajar. Pulau Piamban kita sesinau kitab-kitab tafsir sing muktamad. Ya itu tadi ternyata memang selalu ada makna itu innal Qur'ani dhurun apa? Cuma kan untuk menentukan makna batna ini butuh satu ijtihad ya, yang dari ulama yang memang membidangi hal itu. Iku cara bahasa wong kampus. Nah, cara bahasa santri ini sing wis tok mukasafa. Memang dia dapat ilham dapat kasih dari Allah bahwa ayat itu maknanya begitu. Sebab sampai itu tidak bisa sampai maknanya seenaknya. Imam Ghazali ngeritik banyak aliran batiniah yang karena makna batin itu terus tersesat. Itu contoh paling gampang ini kasus itu ya, kasus masalah wiridan. Masalah wiridan itu kan yang paling afdol kan afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Jadi tahlil yang paling populer yang itu kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Redaksi ini kan standar fa'lam annahu la ilaha illallah. Setiap tahlil la ilaha illallah. Tapi kemudian terus ada satu sektor, satu aliran, satu firqah yang mengatakan wong kok ijek keucap la ilaha illallah makam rendah. Mergo ijek keucap iso muni la ilaha illallah. Jadi urung iskak, urung mabuk. Mergo wong lak wis puncake eling Allah, ora ngarah ucap la ilaha illallah. Muni Allah ora iso. Iku sing disebut ing Ibnu Fa'us ribat makna dhamiris sa'an. Sing iso kelapan mau dhamir sa'an tok. Iku mau hubune tok. Mergo nak cara laku kan faklam mongko ngerti sira ana sak temene kelakuan. Ning hubune jenenge dhamir napa? Sa'an. Lah isine hu ngene iku la ilaha illallah. Tapi akhirnya sekte iku pas mursite, pas pendirine dulu. Pas muni domir saan menyenengi ngawal tenan. Dadi wiridan gak ilahi waktu tapi tenang jadi sejarah. Pas itu faktor pendiri ini faktornya panjang jawab tenan buka sama orang tak itu. Itu jenis Pak Usribat makna domiris saat ini mereka ini sudah menyatu. Usribat itu jenisnya wis menyatu. Cintane mbek Allah wis menyatu ning ati jenenge usribat. Mergo wong Arab nak nggawe sesuatu sing menyatu jenenge usribat. Kaya kaum Nabi Musa wis seneng anak pedet istilah Quran wa usribu fi qulubihimul ijl. Istilah napa wa usribu fi qulubihimul ijl. Di wong nek wis khabir ning Allah pas puncake muni la ilaha illallah ora iso, muni Allah ora iso. Isane mau muni. Sebab itu sama nak rohkan sebagian sirka nak wiridan iku genteni makna dhamir sa'an fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kemudian itu jadi firqah sampai sekarang banyak. Nah, tapi mau kecuman hune tok ora kudure lah itu yang perkara. Kecuman hune tok ora hadire. Ya kaya wong saiki wiridan la ilaha illallah ora hadire Allah kecuman beda-beda kita. Lah ora men repot to. Mbok larang iku wiridan
Iku ora sing rono kon sikil wiridane. Mbok larang wiridan tapi ora mbok larang kok mau marisi gedak-gedek ketok. Lah itu kan repot. Padahal standar wiridan ya idza dzikra wa wasilah. Jadi wasilate kulubu hilang, sekarang mau gedak. Ya sama kayak itu, makna dhamir lisan itu lahir tanpa buka safa, sehingga muni la ilaha illallah itu ane muni hu. Tapi krana muka safa. Saiki umat hu-hune tok ora usah muka safa. Lah iku beda level anut-anut muni resikone. Lah saiki nek cara jenengan sepundi? Ya nek kita ngrasa awam sing umum-umum ae. La ilaha illallah kok sing umum-umum. Wah, ora usah melok-melok makna dhamir sani. Paham ya? Jadi saya ini akhirnya ya ilmunya tak dono melok sing umum-umum wae. Ya ora. Apa naik kelas terus digo ceblok. Malah tak sing sederhana-sederhana tapi aman. Dibangke pondok gede rano santri ini akhirnya bodoni proposal loro lan aman jujur mantap kasih ini cerita gue ya nara salah kok nanti tapi jelas itu mau kata jadi mau keduman hasilnya tak keduman adi ini kan repot padahal dia itu udah mitos tenang. Wong kok iso wiridan kok iso ngajero dhamir sani bukti fa usrifat makna dhamir sani fa uribat bilhani til alhan nganti mabuk itu nganti kaya napa jenenge sinare gitar. Wan rata-rata ulama sufi ora pati ngaramno gitar. Semenjak dulu zaman Jalaluddin Ar-Rumi sampai Habib Lutfi ini biasa dolanan piano gitar. Mergo istilah dalam sufi nek wis hadir ning Allah iku dengan sendirinya joget. Iku jenenge tarawiyan Jalaluddin Ar-Rumi. Iku bisa pancen krana asik mek pangeran. Lah iki wong niru karek joget itu. Pokoke wong yo anake dipek enake tok. Ya tugale rumah santri nak wong dhisik minterno tenan. Saiki kok keduman iso ngongkon mijuti santri. Gak kasih minterno tapi kasih ngongkon mijut. Ya wae dipek enake. Soram. Mulane sampean butuh wong luar biasa. Lah kula minter ora tau ngomong iki. Ya perkarane ape ngomong Mustafa kan tuwa. Tapi memang butuh nggih. Artine alternatif pilihan-pilihan ilmiah sing rasional sing wonten riwayat. Kula kan gadah riwayat. Sampeyan agak di riwayat. Sampeyan golek riwayat kula mulai sanad sing sampai sing lain-lain wah kontak niku kula gadah sanate. Mana mau kerungu tok. Ini fa usribat makna dhamirit. Nah, inilah saiki ora krana usribat, ora krana tertanam kacapan ning ati usribat iki mau tok. Misale tarian Ar-Rumi ya mau nari tok. Riyen tarian Ar-Rumi itu berangkat saka saut ilawah sampai dengan sendirinya nak. Nah, dikata Habib nak mau lidur Rasul, kok nganti joget-joget tenan. Tapi itu banyak faktor majidub, memang sudah benar-benar Rasulullah hadir. Sehingga tidak ada bentuk dibaan yang pakai dhamir ghaib. Mergo kaya Rasulullah hadir kabeh dibak dikarang oleh orang yang Rasulullah itu hadir. Sebab itu bentuknya khitab. Assalamu alayka ya Rasulullah atfata yajir. Tak semua. Assalamu alayka ayuhan. Karena Nabi itu hadir. Tidak ada assalamu ala Rasulillah, assalamu ala Muhammad. Kalau itu kan kesannya Nabi tidak. Jadi mereka seakan-akan mukhatabah. Assalamu alayka, assalamu alayka. Kados kita maca Fatihah. Pertama Allah masih jauh sehingga kita masih baca alhamdulillahirabbil alamin ar-rahmanir. Lama-lama Allah ini hadir. Ketika hadir kita sudah menunjuk. Ini kok iya karena butuh. Jadi pertama Allah setengah ghaib, bareng wis mulai hadir, kowe nyebut tak iya karena itu memang urutan ibadah ngoten. Seakan-akan budillah karena kata ra'u fa ilam tarau kun tarau fa innahu. Jadi kita harus hadir. Nyembah ning Allah ya kaya Allah ning ngarep. Kowe saiki daerah Nabi Muhammad kaya Nabi Muhammad ning ngarep jenenge assalamu alayka. Jika ulama-ulama dulu Habib nak mau lidur Rasul ya majid tenang nanti joget. Wong wonten hadran iku lagi nyata. Tenggene daerah kula nang Kiai Sepuh ini Mbah Nafek itu terkenal Kiai Sepuh kusuk. Lho niku nak wis wayahe dibak tetep joget.
Tapi dia niku wong sak wise kan itu juga tidak. Itu kan dulu mulai Jalaluddin Ar-Rumi sampai memang faktornya begitu. Nah, saat ini sampai saya ini milih apa? Apa milih ranut kabeh ya radio GT bareng. Nah ini terus dilawan. Akhirnya ulama-ulama NU, sing ulama kiai syariat, wes saiki ora usah tarian Jalaluddin Ar-Rumi, tetep eling pangeran liwat gitar, liwat piano haram kabeh. Cara kula wis setuju fatwa niku, wong kirane sing ditiru ya ora ilinge. Enggak. Cara matan tamil, cara P3 Jogja ditutuki ngono ae kok repot. Jadi kasus ning yai anak ngoten terus ditutuki. Tapi sebetulnya dari segi riwayat itu memang ada model eling pangeran di Jogja itu memang dari segi riwayat napa? Ada. Wong artine at-fataya jirota alam ini alam taruha waqat maddat khutuwa toroban wakan toroban itu perilaku yang sudah tidak sadar, tidak terkendali karena mahabbah toroban wakana. Ini sing tengene tiba-tiba toroban wakana ila tilkal ma'alim itu toroban itu sudah toroban. Mulane burda itu sing ini kan pas mulut kula terang. Burda itu dikarang oleh orang yang merindukan Nabi. Sampai amin tadat beri jironin bizit orang sampai mazat tatam anjara min muklatin tidak. Aku nganti metu getah terus nangis nganti metu getah iku eling wong terus. Iku eling Kanjeng Nabi. Mulane pas niku kan bahasane kok terus. Amin tadat beri jironin bizit salami mazat tatam anjara min muklatin bidami amhabatir rihum min tilqai kazimatin wa amadul barku fi dzulma imin. Terus teruhane kan mergo aku ku eling dosa sing aku akhirnya melanggar sunah wong. Sunah wong sing urip-urip bengi. Jadi ku akhirnya dene cerita dolimi Kanjeng Nabi sing nggawa ajaran bener. Kok ajarane ora tau taat. Semenjak itu terus burdah dimulai ngelem Nabi terus. Di pertama dekne ngerasa salah, bar ngerasa salah rindu mbek Nabi, terus dekne ngerasa melanggar sunah Kanjeng Nabi. Terus beliau terus madhep, terus ngelem-ngelem ning Nabi nganti sak enteke burdah. Nah itu redaksine kan ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana. Terus wafir lana mamado ya wasi al karom itu terus ngelem Nabi terus sampai puncaknya terus tawasul mbek Nabi. Paham? Jadi kehadiran Nabi itu harus benar-benar. Wong ulama-ulama sing jan muka safatan tenan. Dia kudu nate ngipi ketemu Nabi. Nah, orang ngiyai orang ketemu Nabi orang keren. Orang batin cara saiki orang kok iso. Tengah ilegal. Orang untuk peresmian. Lah sing Nabi niku mati ngakoni kok pede teman-teman. Malah adol umat barang. Pak Wirang ngakoni. Oleh Jepang era terjata. Tekan Kanjeng Nabi. Dan tapi memang di Burda itu kelihatan sekali ya, bahwa pada posisi majdub, ya terus dikenal istilah jazab. Ini maknanya majdub jazab itu wong wis ketarik untuk pangeran. Jadi wow, memang dulu zaman ulama-ulama dulu para habaib itu memang berhasil ya, menembus hijab-hijab sing kasat mata. Jika roh tenan Kanjeng Nabi, roh tenan sing nur-nur sing dikersakno Kanjeng Nabi. Sebab itu dua mire itu hak sifat sedanten. Paham ya? Ini asal usulnya Maulidur Rasul kok karangannya sampai. Sebab itu semenjak itu terus banyak karangan-karangan sing saya mimpi ketemu Nabi dengan nasihat begini-begini. Dia sakit sekian tahun terus dinasihati Nabi begini. Dan Nabi piyambak secara formal dalam hadis sahih yang ngendikan man ro'ani fil manam faqad ro'ani napa hakon. Fa inna setan la yatamasalu bisu. Soalnya wong sing ngipi ketemu aku ya ketemu tenan. Mergo setan ku gak mungkin mendo-mendo awakku. Man ro'ani fil manam faqad ro'ani napa hakon. Fa inna setan la yatamasalu napa bisu. Tapi kemudian itu tadi sing terlalu percaya ngipi Nabi sudah dikrenek. Nah itu sama. Nak maca selawat ping 1000 apa turu baru itu ngipi ketemu Nabi. Lah itu sudah ngeri. Kalau gitu kan tidak karena mahabbah, tidak karena sahab, tapi karena mau kamu ciptakan. Itu cara bahasa politik yang ngono wae sebab rekayasa. Senenge rapati asli tapi kepingin entuke tenanan. Ini wis repot. Binane umat rapati tenanan entuke ben akeh lah. Oh, ngoten niku pun rekayasa, ngoten niku men. Mulane agak iki ora mimpi ketemu Nabi tenan. Ora tangi junub pira-pira.
Orang ngimpi ketemu Nabi, malah ngimpi ra karo-karo. Umumnya radu nih, barang radu nih diadu-adukno nggih, repot. Nah itu burda dikarang sampean delok, redaksine ra ngoten. Sampai cerita sebut ini dolam tu sunnataman ahya dolama ila anis takat kodamau durromin waromi wasaddamin sahubin ahsa'ahu wa tahtal kisah rotikas fan mutrofal adami. Aku dolimi sunnah wong sing ahya dolama ila sing murid-murid bengi anis takat kodamahu sing sampai delamaane wae aboh. Jadi ini mulai Sahibul Burda nyifati, jadi beliau itu mantan penyair. Terus dia penyakit falis, itu mati separuh. Beliau tobat ngelem-ngelem nak. Bila ya oleh kudol, bengi tak gawe nyanyi, tak gawe jadi penyair. Padahal bengi ini Nabi ahya dolama ila anis takat kodamau durromiu waromi. Nabi itu sampai saking seringnya sholat nanti sikile itu napa? Aduh. Begitu juga Nabi saking kepingin tirakat sampai pas lesu wetenge diganjel waktu. Saiki wis warak lagi bentuk luwe akeh. Oh itu kan wasad damin sahobin ahya abu wa tahtal kisarati kaswan mutrofal. Padahal Nabi ku wong sing dilapuri gunung Uhud siap dadi emas demi nopang perjuangane Nabi. Wara wadat jibalu summamin dahabin an-nafsihi fa'aroha ayyama. Padahal Nabi tahu ditawani gunung Uhud dadi emas gak kesel. Toh Nabi dalam keadaan sering lapar. Terus akhirnya bocah nyindir loh, betapa Nabi itu sangat mencintai Allah akhirat sehingga kelaparan kesusahan hidup kalau artinya. Mergo Nabi wis kuat sampai hayatul akhirnya jenenge wis makome wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu bener-bener khairul laka minal ula. Misalnya sampean ngaji wis ngrasa ikhlas wis kuat. Lah apa jek tersiksa ra disenengi wong atau tersiksa wong ra salam tempel berarti kowe jek kepengin donya. Nah itu senang akhirat kali ikhlas itu puas. Mergo wal akhiratu khairul laka minal. Lha iku jos nak makome ngono. Ae gampang tersiksa mutung, konflik. Oh, ramutu. Tapi basaria lho, nak basaria basaria. Tapi tetap orang mutu. Ora basaria. Mergo makome urung wal akhiratu khairul laka napa? Nak makom wis ngono itu biasa masalah duniawi. Wong kula bayang umpama sing ngaji temri gedeng kula sedanten. Sak sekolah darah kula ora ngarep susah. Kepikirane ora. Blek. Ora krono sombong boten. Pancen wong Islam kudu rodhe wa'du maradu. Kita mikir diri dari Allah ta ora? Mikir diri dari rohen itu laler ora ono. Ora ono lho nggih. Dibandingno Allah manusa ngopo? Wong kita Islam berarti rodhe wa'du maradu. Lah soal kita apik wong pancen perintah Allah kan apik wah ini napa hibul sini. Ora ana apik kita krana kompensasi, apik ben diapiki. Ora ikhlas jenenge. Apik sithik wae yo ngapiki. Nyai rong dina yo duwe akeh, yo proposal. Nek niat nyai sing ikhlas. Lan nek sampeyan ndak proposal kok ora enggak. Tapi ra bener ora bener. Ngarane mboten. Senengane dengan dalil Pak. Nah ini Gusti Bang kecekel wong iki. Lah nek wong yo manfaat. Buat kali-kali kusudan be wong. Senengane Bang kecekel wong dia. Ya nek wong yo manfaat. Senengane ribet. Tapi ra apa jelas kok salah. Ayo pancen ngoten ya mau lak judule iki Naril Quran doron apa? Bapak. Nah, judul niku ilmu bujan ora tak lebokno ati. Tapi sing jelas ben roh asal usul ilmu kok terus munharif terus rubah. Ini wau sangka wong Islam hadir Allah sampai ra iso muni la ilaha illallah isane muni hu terus terakhir mau karek bahu tok ora eling pengen. Jalaluddin Arumi saking asike mbek Allah kan cara masuk akal to. Orang karena dibar karena ada penari telanjang opo iso joget saking senenge menikmati irama musik malam. Kenapa orang enggak bisa nikmati Allah sampai joget? Padahal Allah luwih layak dinikmati. Mas Jalal ini bener cara teori sufi bener. Beliau nek seneng Allah hadir sampai joget tenan. Tapi kemudian terus joget Arumi jadi tarian, jadi paham tarian Arumi. Ya tapi sing jamin ilinge pengenan mbek tariane.
Ya sing sing jamin gak. Sing jamin to, tapi sudah ora oleh, tetep ora oleh. Ora sing gawe terus kok anggap wah niru-niru ya. Ora iso wae ning pangeran tenan. Wis udon ora oleh. Wa man disapa wong kota lagu mateni sapa man hu ing ilah saidul bari mingkum sangi sira kabeh mutamitan hale jarak fajaza umisuma kota alaminan fajazaun mongko ana piwales niku cara wong kaji jenenge diam angger melanggar jenenge napa diam bayar kapitan ini kelantan ben waro imalan rofa'no perkara badhe sakwise jazaun fa alai jazaun mongko wajib ngatasi wong jazaun te piwales wa te jaza iku misuma kota alaminan iku misuma iku sepadane perkara kota ala kang mateni sapa menani saking raja kaya sibhihi tegese sing serupane nak fil koting dalam kejadian ya fikir atin bi idhofati jaza lan kira idhofai lafaz jaza jadi sebagian kiraan iku fajaza mislima kota ala jadi mboten nak kira kita kan fajaza mislima sebagian kira berarti fajaza mislima kota ala minan na'am iki jenenge wa fikiratin di idhofati jaza yakum ingkang ngukumi bi iklan iklan jaza iki misri kese iklan sepadan sapa rajulane wong lanang loro dawa atin kang duweni adil nikum sing sira kabeh ketep faali dawa atin kang duweni adil wong loro sing duweni adil nikum sing sira kabeh lahuma fitnatun lahuma tetep keduwe dawa atin fatonatun di kecerdasan to fatnatun di kecerdasan yumayizani kang iso bedakno sapa dawa atin dia sebab kecerdasan iki iso bedakno asbahal asya ing luwih mirip-miripe perkara bihi kelawan ikilah saidul bari. Jadi misalnya ngaten iki. Wong pas haji kok mateni burung dara, burung menapa merpati. Burung merpati iku nak cara kewan sing dipangan wong kados wedhus, kados sapi miripe apa? Lah niki terus terangno wakat hakamalan teman-teman ngukumi sapa Ibnu Abbas wa Umar wa Ali radhiyallahu anhu finno amati ing dalam burung unta. Misalnya wong mateni burung unta. Burung unta kan mirip unta, ya berarti kafaroe sanktine dibadanaken kelan unta. Wa Ibnu Abbas wa Abu Beta fi bakari wasi ing dalem sapi alasan wasi mari hidup bakaraten kelan sapi. Nah sapi alasan iki sapi. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Auf dobi ing dalem dobi. Kewan gop bisaten kelan wedhus. Dobi derung cuma maknane tergiling sampai kawuk sembuh terus ora malah duwe kewan iku melok ora mana. Yang jelas iku semua hewan-hewan Sayyidul Bari ana kafaroe. Wa hakamalan hukumi dia kan satu Ibnu Abbas Umar udir masuk hamam ing dalem masalah burung merpati. Jadi nak mateni burung merpati dame bayar napa wedhus bisa atit. Li anahu krana sak temene burung merpati wis duane rupane apa hamam ha ing sat fil abdi ing dalem nak ngombe. Ngopi ngombe dianggap kembar. Harjan krana dadi hadiah. Halun min jaza. Jadi itu nanti makanan itu jadi hadiah pada penduduk tanah haram. Mesti disedekahkan ning fakirul haram, fuqara al haram. Baligul Ka'bah itu kan tumeka to Ka'bah. Jadi misalnya bariku disedekahkan ning nggone wong seputar Ka'bah. Ayo baliku tegese nyampekno sapa wong bi iklan Sayyidul Bari al haram ing tanah haram. Fa bahu mongko nyembelih sapa wong bi ing dalam haram. Wa tasaddaqulan sedekah sapa wong bi iklan ikilah niku wau nggih. Jadak wau lawan. Nggih jadak niku wau jamin ala masa kini ngatasi wong miskin-miskine tanah haram. Wala jusulan ora wenang upaya bakayan to nyembelih sapa wong haitu kana kirane ana sapa wong. Ora oleh nyembelih sak sembarangan. Kudu baligul napa? Ka'bah. Wa nasbu tena sampe lafat baligul Ka'bah nak tanah haram dadi naat di makoblan. Maring barang sing sedurunge dawuh baligul Ka'bah niku naat saking hadiah. Wa inudi fasana contoh di idhofano pelafat baligul Ka'bah. Di anak idofa tahu krono saat temen idofa ilapat badiwal Ka'bah latu fisu. Itulah dia atau nulah dia. Latu fisu ramai daya apa idofa ta'rifan ing tarif. Fa ilamnya pun mangkola menorano iku bisa isi kedua buruan apa misun padanan nana ami saking kewan-kewan sing niwa sing raja kaya corong jo maknane raja kaya kados wedhus sapi. Kal usuri kaya diriman umprit wal jaro dilan walang. Misale wong mateni belalang utawa mateni manumprit. Iku terus kembarane apa? Mirip wedhus apa sapi kan gak mirip kabeh. Fa'alaihi mongko wajib ngatasi wong kimatu te kimai usbur ya dinilai di persentase ya diuangkan dinominalkan kira-kira nilainya kira pantas itu. Au kafaratun ta'amu masakin. Utawa iku wajib ngatasi wong kafarat tenute bayar kafarat. Wiru jasa saliyane jaza. Iki saliyane sanksi sing mun liwat. Wa in wajada senajan metu sapa wong bu ing ikhlas jaza.
Dia te kafaro iku to masakin niku ngekeki mangan pira-pira miskin. Min holi fi kutil balat saking umume kekuatane negara. Kale wong Arab ya kurma atau gedhe. Nek wong Jawa ya beras. Iki jenenge min holi fi kutil balat. Oleh ngekeki panganan mak ing perkara yusawi kang iso padani apa mati matal jaza ing nilaine sanksi. Rupane likuli miskin dan muslim. Tiap sak miskin sak mut. Sak mut niku rata-rata nak tiang-tiang darani gitu ngene kitab-kitab ku sak gegebane wong Arab sak menten iki ping kalih. Yo ono sing darane 2,5 kilo, di 2 kilo dari macam-macam tiang darani. Sebenarnya pantes ya, sok-sok seprapat kilo minyak uang. Oh pantes ya. Wa fi qira'atin ing dalam qira'ah idofati kafaroh lawan idofai lapat kafaroh 5 badal. Berarti al kafaratu to'ami masa. Jadi qira'ah kita kan al kafaratun to'amu masakin. Sebagian qira'ah idofano jadi al kafaratu to'ami masakin. Jadi idofano. Wa ya ta idofalul bayani krana bayan. Au adu dalika atau kafaroe sepadan iku kabeh, sebanding terus sepadan. Au alaihi utahe ngatasé wong adu dalika utis padane kabeh mesti dalika soam padane iku lapakan. Siaman rupane poso. Ya sumbuhu masani sapa wong ing ikilah jazaan kulimut din yauman setiap sakmut berbanding poso sedina. Wain wajah dalam metu sapa wong ing semut wajah wong wajib apa dari kamu kono-kono mut ali ngatasé wong. Pokoke standar ya teng fikih rak ngoten. Nek ra iso ngene, nek ra iso ngene. Misale kafara pertama bayar dam, rakwat bayar dam ngekeki mangan wong miskin, agak iso digenti poso iki. Liyadu kawabala. Liyadu ka supaya iso ngicipi sapa wong wabala amrihi ing akibat prilakune wong. Etikola jazai amri tegese berate walese urusane wong. Aladi kang pahala wong ngakoni sapa wong amr. Karo dene wis kaji Islam digasan nyadui manuk dorong nganti mati. Maksudnya liyadu kawabala napa? Amri. Jadi pangeran itu saking adile. Wis kaji sejarah peleng pangeran ape khusuk. Ana manuk dorot waduk ditendang mati. Ya mulane dikai sanksi. Mergo ben ibadah itu fokus. Nah niki dadi pelajaran nggih jenengan nak ngaji cek ibadah kudu fokus. Haji niku mateni manuk doro sampai manuk emprit mboten tenang. Wis niat ibadah kok dolanan. Utawa kurang penggawe nyadu imam. Salat nggih ngoten. Kabeh ulama darani salat ambek mangan iku batal. Obat ping 3 nggih batal. Iku makna batine nggih ngoten. Wis niat salat ya salat ning pangeran. Niat salat digasan kufar ubah. Jadi jelas hukum itu jelas niat salat wis fasuruha katira. Kudu bener-bener eling Allah sing akeh. Niat haji nggih ngoten. Ya sami sampean ngeten iki niat ngaji tafsir ya wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa udah bisa. Jadi Allah itu punya aturan. Punya disiplin. Niat haji ya haji, mateni manuk barang akhirnya kayak sanksi. Niat sholat ya sholat, mangan haram, mubabing telur batal. Itu nunjukno nek agama tegas, kabeh ono kudu ono aturan. Pak, jadi kiai ono aturane, kelas iku. Lho kok ora siap. Wah jenenge syaratnya jeneng ngono siap ta siap, Bu. Ya pancen lah kelas yo angel iku. Lho aja ngedono dana cair angel padha angel. Jadi apa? Lah kecuali ora ikhlas hasil sugih sumbut. Wes ikhlas ilang dia ora medhit. Malah lara ping pindho ya, Men. Oh, kabeh ono syarate. Nah haram mboten, asal sesuai fungsine mboten. Misale santrine 10 lapor 10, nanti itu lapor napa? Itu mereka pati bodoni terus kok sesuai fungsine ya halal. Tapi halal sing minimal. Ketika ada ulama semua harta publik itu harami minimal. Ini kalau cerita proposal ngomong kadung zaman Sayyidina Umar ini kisah nyata. Abu Bakar itu dino Senin dilantik jadi khalifah. Nggih, gandane kanjeng Nabi mergo kapun. Iku selesai cek moro pasar gowo dagangane. Mergo beliau itu Al-Bazzar, itu pedagang kain. Tetap selesai ngantor betul kain tapi dagang kan. Ketemu Sayyidina Ali, ketemu Sayyidina Umar. Abu Bakar, penting mudi. Penting dia ke pasar dagangan. Biasa jadi khalifah yang ngantor tengok-tengok engkok nak ana wong Islam kontrol. Tak. Jadi Abu Bakar apik. Iki eleng-eleng den Abu Bakar yo. Lah ya aku mimpin yo mimpin, aku tak patani apa. Terus pertama sing di ide teori profesional itu Sayyidina Umar. Ana tanah Khaibar, ana tanah-tanah sing waqfun lil muslimin kon ngelola Abu Bakar. Cara saiki terus tok tanah upeti, tanah bengkok.
Nak cerita ini asal usulnya Islam kok ngalalo langsung kok. Jadi dia bahkan berjaya jadi khalifah ya biasa tetap ngantor, tetap mau pasar. Terus kalau Umar, Abu Bakar kalau saat ini untuk bengkok, tapi syaratnya gini, fal yakul bil ma'ruf. Ngelola dunyane wong cek iku cahayaten, cek milik negara, cek milik publik, umpama terpaksa mangan wis sak kadare. Sak kadare gini ku standar wa mangkana gonian faliat taksi. Umpama kowe cukup nek iso ora usah melok mangan. Faliat wa mangkana fakiran faliakul bil. Misale kiri ana duwe proposal, ada terima benda kelaparan yo oleh duwe mangan sithik-sithik. Sebatas faliakul bil. Kamu nak terus offer tuku sepeda motor Pro, GL Pro, berlebihan. Untuk rakyat, untuk tuku Mega Pro, mulai mergawe, ada tiga event orang yang duit publik 66. Iku zaman Umar Abu Bakar jadi sunnah. Ini ku dipadakno ngelola harta cahayatin. Ini ku wamangkon gonian paling tafis, wamangkana ini paling tafis, wamangkana fakiran paling akul nomor. Semenjak itu Abu Bakar pun buatan kerja teng pasar, gini ku ngelola harta. Tapi kalau cerita malih, tapi dawani duit malih geger, yang nggak cocok ya banyak. Ya semenjak itu ya terus begitu terus sampai khalifah-khalifah samangke termasuk Kesultanan Jogja itu begitu selalu ono tanah keraton. Niku dimulai zaman Abu Bakar. Artinya ngeten kiase ngeten, memang seorang tokoh oleh manfaatno uang publik tapi ya sebatas yang dibutuhkan. Ya dibutuhkan wong kebutuhannya aja lah, itu wong kon ngukur nafsune jambak. Nah misalnya tuh kayak gini, Pak aku ora numpak mobil gak pantas. Sing kita ngariki awake, Pak aku gak Mercy gak pantas, terus di bensinnya udah gede loh. Pertama aku kiai modal gak pantas muda sepeda motor, sesuk muda selera. Tapi nak sepeda tua ora pantas anyar. Mergo lagi permedun duwe. Nah, nanti kiai politik malah luwih cerdas meneh. Utang wong terus tuku saiki. Jadi pas proposal medun tak ada duwe. Kadang kok ditawar kok proposal. Bae malah rekayasa, malah karu-karuan. Aduh sing jujur nang konangan wong akeh. Jadi masalah harta publik mulai ini tidak. Karena Islam itu selalu ada aturan. Sampai manuk dipateni yo ana aturane, pas salat yo ana aturane, termasuk saat mengelola harta publik. Lah kowe kok sufi disalahno Quran niku anake Quran. Di misale ngeten. Kula kumpul cahayatin, misale kumpul santri, kumpul madun apa Mas Romanto, kumpul Rufin. Kok sok suci nganti dhuwit dipisahno iki dhuwitku, nek iku dhuwit. Iku Quran yo ora ngolehno. Dadi wonten sahabat saleh, iki kisah nyata. Sahabat saleh. Kan ana ayat innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa. Saking kuwatire ngeten, misale cahayatin. Iki sawah hasil paneane cahayatin, gabahe didhewekno. Nguk kurmane didhewekno. Iki sing wae pribadi didhewek. Tapi akhire kangelan wong jenenge sak omah, misale pernah Pak Le tapaman ngelola cahayatin mau apa dibedak. Misalnya kaya Mas Romanto napa Mas Madun untuk duit, iki duit proposal gak kok kotak iki duit lo kerja kotak iki pisan video mungkin kuat tuh. Nak Madun gampang mergo mesti ana duit iki kan gak usah dipisah. Wis disatu. Ora ana kembarane. Dipisahno ora ana kembarane. Lah iku tunggal ya dia kok dhuwur kabeh. Iya ya. Lah iku saking hati-hatine sahabat iki ngoten, nyatane Quran nyalahno. Yen iku sing sebut ini jenenge fa ikhwanuk wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fiddin. Umpama donya mbok campur ora masalah, wong iku ya dulurem fiddin. Wa fa ikhwanukum fiddin iki lho, fid dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair. Kowe niat ngrumat cahayatem ku apik. Islahul lahum. Tapi konsekuensi dari ngrumat kowe mesti campur. Kados kula ngoten iki dadi kiai. Konsekuensi ngrumat santri. Proposal saya misalnya kan atas nama santri. Lah kok dari pihak donatur percayane ambek kiai otomatis duit kan liwat kula. Liwat kula rak kula kan riskan campur mbek duit kula duit den masalah. Lah terus nak terlalu adil lah kangelan to guys. Iki dhuwit kok proposal, iki dhuwit kok pribadi. Dadi bendina kiai ra entek go wektune. Iki dhuwit proposal. Iki dhuwit. Lah yen sahabat tanging toleh ngoten, iki wae cahayatin, iki wae ku dibedakno terus.
akhire kangelan. Mergo masak kudu awor, mangan kudu awor. Wong jenenge kancanan kan fa'ikhwanukum fiddin mesti resikone awor. Iku kancanan to nggih. Kowe nganggo rokok mah nganggo rokokku kadang genti-gentinan klambi sili-silian duwe resiko kancanan mulai dhisik Quran dibakar. Fa'ikhwanukum wa in tukhalituhum fa'ikhwanukum. Nah terus pangeran uji iman, cuma nak kowe iman tenan yo wedi pangeran. Wallahu ya alabul mufsida minal muslim. Saiki atimu ati biasa kepen manfaat dana, bener-bener ati apik sing tok dana bener-bener kepengin nggo memperdayakan umat. Iki jenenge wallahu ya alabul mufsida minal muslim. Tapi nak kowe pasif yo keliru. Kadang ya banyak kiai yang enggak mau menerima uang proposal tapi faktornya enggak peduli umat. Umat ada di madrasah rakyat, gak di pondok rakyat, gak di sarana ibadah rakyat. Kata siapa? Tidak mesti baik. Kiai yang anti proposal juga tidak mesti baik karena faktornya juga akhirnya tidak peduli dengan sarana publik, sarana umat. Kayak gue misalnya mau rumah yatim, aku mau rumah yatim, mari kepakan dunia ini. Tapi akibat kesufian kan akhirnya orang tinggal. Kalau kalau sakit mawon saya ikut usaha, kalau dengan usaha mungkin nanti hak adami. Tapi akibatnya gak ngurmat karena ngurmat ya akibatnya orang kata ini kan berutang, mengakali ustaz juga manusia ya gue poligami ngaji-ngaji tenang dibeli di poligami resiko loh resikonya ngurmat umat juga kalau dibilang anak umatnya ayo ya kalau di poligami kan sesuai konteks lah ada marah, rawan di kongkonan ya. Lah itu tapi niat kita kan kul islatul lahum campur ya Allah wa in tukhalituhum fa ikhwa mbok campur ora masalah wong ku ya dulur. Mergo ngoten resiko sufi to zuhud kesane tetep musuhan. Kowe nek ora cocok mbek wong nganggo barang ora agak gelem. Dadi wong nganggo barang wong ora gelem bukti sufi apa bukti lagi gedeng. Lagi gedeng kan? Lah iku Quran ora bento, melane mau campur bukti gedeng. Padha. Sampeyan sok sufi. Mau kumpul bupati, kumpul camat, mau kumpul kiai sing proposal. Akhire kowe menanamkan kebencian. Iku ngecap mereka wong elek, kowe ngrasa wong apik. Ngono dene ya ujug. Tapi kowe seneng duit publik terkedung tangan ya setan ngono. Ini fakta Quran lho. Wa in tuqalitum fa ikhwa. Saiki kowe sementing nguji awak Allah ya alamul mufsida minal. Pada akhirnya Allah perso endi sing niate islah, yaiku dadani wong akeh, maslahat cara saiki fasilitasi publik, endi sing niate ifsad, yaiku ora mergawe bisnis proposal. Ora duwe dhuwit yo iku. Kan ketara kok pengiran piyambak sing nilai. Tapi sing dinilai pengen aja dinilai auditor. Orang nanti ke akhirat wis siap nilai. Oh saiki ana KPK ana macam-macam. Tapi sing jelas Quran ulang tamu niku wis dibuat. Tapi pancen butuh ngalir iso bakas iki. Nah itu jelas ini. Lah ya memang macam ngoten. Wong Quran itu diterangno bal wa ayatun bayyinatun niku mok fi suduril ladina utul ilm. Quran itu ketok ilmiah sing bayyinat, ketok bener-bener ilmu sing bayyinat itu fi suduril ladina utul ilm. Ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Ora kok kula ngaku dhe ilmu ibu, cuma dibanding madun kan. Dibandingkan sing ringan ae kan gampang. Daripada tapi yang jelas kan itu dibakar nanti duit proposal, duit pribadi masalahnya kan kita lagi duit pribadi berarti agar tuku sepeda motor belajar anak-anak ya berikut wah aku nerima ini duit, aku butuh duit kerja apa, pokoknya ben iso mukolato campur orang WM tuh gitu dan nama ekonomi anak-anak campur tak ini Lurane ayate ngoten, wae selalu kata anil yatama, kul islatul lahum. Yatama ini cara sakniki nggih, cah yatim utawa kiase ya semua harta sing enggak milik kamu iku wae wong liya utawa wae publik. Iki cara hukum kiase ngoten.
terus satu jero-jero. Nah, ya itu kau dalam sekolah jadi amri alati apa wa amasal apa nyepuro sopo wa amasal mingkot bisa ikut batas ini. Saing mata ini beburuan spirit haram. Waman di sabada wong ada bali ini sopo wong ilai maring kot lusa iki fayan takim wa minhu. Mongko nyiksa sopo Allah minhu sanging man. Dikandani bali ini disiksa. Wa azizun dat sing agung sing menangan. Wa libun ala amri. Tegese sing menang ning atase kersane guntikom kan duweni siksa. Miman sing wong asal. Ini yang memberikan sanksi ini gone wong sing duraka. Wal sikalan den padakno bikoti iklan mateni sayyidul bari mutamin hal jarak mimma sing persima dikira ing dalam bang disebut apa sing dipadakno apa al khata apa mateni krana itu. Ya alam kudu. Ale.